Wal maqalatu al khamisatu utawi maqalah sing nomor 5 an Abi Bakar As-Siddiq saking Abi Bakar As-Siddiq annahu qala arba'atun tamamuha bi arba'atin minal umuri ay tamamus sholati bi sajdatai syahwi was saumi bisadaqatil fitri wa 'alal ladina yutiqunahu fityatun ta'amu miskin wal hajju bil fityati wal imani bil jihad. Dipun ngendikaken tengene makalah sing nomor gangsal inggih menika saking Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq ngendikane ana patang perkara sing sempurnane kudu nganggo patang perkara. Jadi ana patang perkara sing iso sempurna kelawan nganggo patang perkara. Jadi kaya napa ketikane Ibnu Abbas tengene Al-Qur'an iku wonten ayat-ayat sing medun berpasang-pasangan. Jadi kapan orang nggawa pasangane berarti ora sah ngibadahi. Jadi ana ayat sing berpasang-pasangan. Siji ayate nalika ayat mau nerangno babakan ati'ullaha wa ati'ur rasul. Jadi kapan wong kok wani taat karo Allah berarti sempurnane utawa dadine kudu taat karo putusane Gusti Allah. Kaya ngono. Jadi kapan ati'ullaha wa ati'ur rasul. Lah saiki al ulama warasatul anbiya. Jadi nek sampean salat tok kok mbantah wong alim berarti ngibadahe orang patek sah. Hati Allah wa ati'ur rasul. Jadi ku dua pasangan sing kudu monggo supaya napa sempurna. Ana neh ayat napa niku babakan apik karo Allah kok syukur aniskurli wali walidika. Jadi awak dhewe matur nuwun karo Gusti Allah iku awak dhewe kudu yo matur nuwun karo wong tuwa. Jadi nek sampean mung ngucap alhamdulillah tok neng wong tuane ora tau dikirimi ingkung ya maknane syukur menika ora pati ditampa karo Gusti Allah ya sampun. Dadi ati ana pasang-pasangan sing awake dhewe kudu nganggo. Mergo ngendikane apa jenenge dipun ngendikano ngibadah iku loro, ya ana ngibadah zahir ya ana ngibadah napa batin. Loro-lorone kudu mok lakon. Sampan salat jengkang-jengking tok ora ngarasah nek tanpa nganggo badan apa ni? Ya. Jadi ati Allah wa ati Rasul. Nomor 3 ana maneh kapan Allah niku nyebut babakan salat mesti ana babakan apa zakat. Jadi kapan wong kok salat tok tapi ora tahu zakat berarti maneh salate ora sah. Mula nalika zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun takoki, "Ya Rasulullah, ana siji menungso iku salate sregep, posone sregep, zikire njungkung sampai suwengi utuh. Tapi piyambake karo tanggane ora pate apik." Kedipun ya Rasulullah, wong iku ahli neraka. Jadi maknane kapan wong kok gelem salat iku kudu gelem apik karo makhluke Gusti Allah. Lah apik karo makhluk Gusti Allah iku ya ana undak-undakane. Endi sing kudu mautamakno yaiku tanggane dhewe, dulure dhewe sing dadi tangga. Paham nggih niku ati apa
wong nek nglakoni salat iku berarti kudu apik karo menungso. Sepuro kudu napa apik. Iku ayat-ayat sing diturunke karo Gusti Allah sing ora iso dipisahno siji karo liyane. Lah niki ngendikane Abu Bakar, tamamus shalah bisajdatai sahwi. Sempurnane salat iku nek ana sujud sahwi, nek ana sebab-sebabe napa sujud sahwi. Ya kaya ninggalno sunat abad, ayat macam-macam nggih. Niku awak dhewe disunahkan napa sujud sahwi. Wasaumi wa tamami saumi lan sempurnane poso bisedaqatil fitri ya kelawan sedekah fitir. Jadi sampeyan niku poso tapi kok ora sedekah fitir berarti posone ora sempurna. Paham kok terus dewa niku. Jadi maknane sampeyan poso tok salat tok karo liyane ora apik ya wis angel ditampa karo Gusti Allah. Mergo dunia niku berpasang subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Kula mun sering matur pilih wong iku wajib apik karo wong tuwa. Wong ku wajib apik karo tong, wajib ora kok sunat. Lah apik karo menungso karo tangga, khusus karo wong tuwa niku ana 3 perkara. Wong tuwa sing ndi sing paling kudu duwe hak mau apik. Yaiku wong tuwa sing ngrumat roh, ngrumat ati. Jadi wong tuwa sing ngrumat ati iku berarti napa? Manane gurumu dhewe utawa dia. Jadi kok umpamane kowe ngrumat wong tuamu ngawehi ingkung separo siji berarti karo kiai kudu loro ngono carane ya. Jadi karo wong tuane siji karo kiai kudu diluwahi mergo kiai iku luweh duwe hak sing luweh utama mergo kiai iku sing ngrumat roh utawa napa ati ila yaumil qiyamah. Dene wong bapak ibu iku mung ngrumat rogone tok sing duwe umur paling mung 70 tahun. Paham nggih? Lah saniki umpamane wong tuamu kok ya ngawaki mangan, kok ya ngawaki ngaji, yaiku ya luweh utama. Jadi wong tuwa ono 3, maratuwa, wong tuwa karo dia karo kiai. Iku kudu dilakoni. Bisedaqatil fitri. Jadi maknane Mbah Mun iku sering ngendika, "Cung, piye-piye lah kowe iku ngibadah. Senajan kowe fasih-fasih lah oleh mengibadah, kowe iku tetep kudu eling menungso liyane. Sebab ngibadahmu iku tergantung sepiro apikmu karo makhluke Gusti Allah." Jadi nek Mbah Mun sing sering kula pahami nggih, cara bar haji, bar umroh, bar maca Quran, itu sedekah. Kapan bar umroh, bar haji, sedekah. Minangka nyempurnakno ibadah. Jadi cara istilahnya ana garis vertikal karo horizontal. Paham ya siren kajian ya. Ya kaya ngono. Jadi maknane tiwas awak dhewe apik karo Gusti Allah, tapi ora apik karo makhluk Gusti Allah, iku ya padha karo ngenyek karo Gusti Allah. Muga kawane Allah iku ya apa jenenge wong sing perlu dimulyakno. Sampeyan kok bar ngaji mulai sedekah. Ngono. Jadi supaya ngajine sempurna. Wal haji bil fidyah. Sempurnane haji kelawan fidyah. Lho iki ana nang kene ya. Jadi haji ku sempurnane nganggo fidyah. Manane nganggo sedekah. Jadi haji sing duwe kewajiban apa bayar dam sedekah iku haji tamattu. Jadi haji tamattu iku dhisikno umroh, ngakhirno haji. Di haji tamattu niku napa? Ngakhirno haji, dhisikno umroh. Jadi biasane
haji tamattu iku haji sing seneng-seneng. Jadi nek ifrad iki ngene modele. Kenapa ifrad iku luwih utama? Mergo ifrad iku nalika sampean mlebu Mekah mulai bulan Syawal selo ya pemane Syawal mulai Mekah. Iku sampean wis mulai niat nawaitul hajjah. Jadi kongone pesawat wis molo niat. Lah medun kongone pesawat wis niat iku awake kudu nggo ihram. Saya kan nek Syawal sampean wis niat haji sama nganggo ihram. Lah ihram iku syaratnya piye? Gak oleh nganggo minyak, gak oleh mateni wong, gak oleh jima, gak oleh macam-macam nang ngene kono. Selalu nganggo pakaian ihram. Sampai nganggo pakaian ihram iku sampai bulan haji tanggal 9 Zulhijjah. Jadi kalau sampean Syawal gue nganggo pakaian ihram, jadi Syawal selo ya besar kira-kira 2 bulan nganggo pakaian kledra ngono ku ya. Nek ora apa-apa nek sampean kuat. Mangkane haji ifrad iku haji sing abot, sing utama. Kecuali sampean hajine ifrad iku tok Mekah wis meh mendekati. Cara tanggal 8 besar sama wis marang nggone Mekah lah iku langsung niat langsung haji iso paling aman nganggo ihram paling mau 5 dina gak kakean ya ora kesuwen. Tapi sampean ifrad kanggone omah wae suwen mangane galene gede. Lah saiki nang Indonesia rata-rata nganggo haji napa tamattu. Dadi tok Mekah dek Syawal, dek selo, tok Mekah umroh dhisik. Ya, umroh dhisik bar umroh tahallul terus lepas pakai wis bar. Wis karek sane yo sarungan biasa ngopi ngalor ngidul ngono wis nunggu sok tanggal 9 napa Zulhijjah lagi nganggo pakaian ihram maneh niat haji. Lagi jenenge haji tamattu, haji seneng ngono. Lah haji seneng iku apa jenenge kon bayar dam bayar waduh nggih. Dadi wa tamamul haji bil hajjah. Padahal sampean wingi hajine tamattu, pengen haji mana ya napa haji ifrad itu sing luwih utawa haji ifrad iku dhisikno haji ngakhirno umrah. Paham nggih? Wa tamamil imani bil jihadi lan sempurnane iman bil jihadi kelawan jihad. Lah iki sing sampean apa nggih? Sampean wis ngaku Islam mulai cilik, KTP-ne ya Islam, wong tuane ya Islam, tapi dijak jihad ora patek gelem. Ya. Kenapa ora patek gelem jihad? Mergo rata-rata wong Islam ku hubbud dunya. Wong rata-rata wong Islam iku seneng donya wedi mati. Dijak jihad aras-aras ya. Pertimbangannya hitung-hitungan untung rugi. Lah Islam iku ora untung rugi. Islam iku tujuan uripe apa? Golek ridhone Gusti Allah. Sak rugi-rugine nglakoni agama tapi isih duwe untung untuk ridhone Gusti Allah. Lah ngene iki sing ora patek gelem difahami karo wong Islam. Dijak perang, dijak bangun masjid, dijak ngaji, dijak macam-macam boleh perkara sing halal, awak dhewe aras-aras. Pertimbangannya tetep hitung-hitungan. Manane hubbud dunia. Jadi wong nek hubbud dunia iku biasane wedi mati, nggih. Dongane anggere mlebu nang ngene Kiai Mbah, muga-muga panjang umur ya wis ngono ae, muga-muga panjang. Padahal apa? Padahal nikmat sing paling gede hadiah kanggo Gusti Allah itu adalah kematian. Nah kematian itu dalam satu-satunya wong cepet ketemu karo Gusti Allah. Nikmat sing paling gede iku nikmat iso sowan ngene Gusti Allah. Nggih. Tapi saiki wong apa dhewe nikmat gede dong Mbah, pokoke tujuan apa panjang. Sama lakukan panjang umur ku gampang.
Donga panjang umur iku gampang. Siji, maca lakon jakum. Iku ya, Pak Intawallah iku lho. Lakon jakum bar maghrib subuh ngono ae ora usah akeh ping 7. Selagi sama neleng ora ngarah mati. Ayo bener ya. Lah kok dilalah iku nek meh mati dilalah sampean yo lali. Tenang dilalah iku. Lah Mbah Mun ku cerita aku. Jong aku ku ndedonga panjang umur. Wis ora tak waca kok ora mati-mati le Jong. Mbah Mun tambah dikan. Dongane pripun, Mbah? Lah wis tak lalekno kok takonno aku piye. Mbah Mun yo. Dadi lakon jak. Kowe nek ora iso ngono, paling ora sampeyan ngajak keapian. Ngajak apik karo menungso marang nggone Gusti Allah. Ngajak keapian iku iso ndawakno umur. Lah ngajak iku ora kudu nganggo omongan, paham nggih? Ngajak ora kudu omongan. Sampeyan nglakoni perkara sing apik, tingkah lakone apik, omongane halus, kaya ngono ya iso ngajak wong liya. Nggih. Dadi yang ngajak keapian marang Gusti Allah iku salah siji khasiate iso manjangno umur. Dadi manane kok umpamane sampean niku delalah mlebu nang ngene situasi dijak rasan-rasan karo wong liya, umpamane ya ora iso ora dijak rasan-rasan karo wong liya umpamane ya wis meneng. Menengmu iki minangka niatono ajak ngajak keapian. Jadi nek sampeyan ora iso bahas pamane, jar ngrasani wong angel, wis meneng ngono ae. Ora usah milu mbumbo, sing marahi rada cepet mati ku nek milu mbumbo. Nah, iku cepet mati iki. Tenang, kandhane kok iso. Iki tenang kok ya. Jadi sing nyepetno mati ku mbumboni, tapi nek ngrungokno tok gak masalah. Lah, sama ngrungokno tok ngono iku ora untuk dosa. Apike ngono. Lah ngene iki minangka ajak-ajak karo Bang. Engko akhire kan lha iki dijak rasane wong kok emoh tenan wong apik tenan ku lho. Dijak rasakan ku emoh tenan ngono. Ora tau mbumbo. Lah ngene iki lho jenenge iso ndawakno umur. Jadi macam-macam akeh. Intine sampean ngajak urip marang nggone Gusti Allah iku iso ndawakno umur. Pokoknya ngono iku. Iku salah siji rahasiane wong nglakoni perintah Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy